Dap iku la takhlu ora sepi apa awailuha anil faidati saking faidah wa ilam tantahilan senajan ora tumeka apa istighfar ila awakhiriha maring pungkasane istighfar walidzalika lan kranane mengkono-mengkono la takhlu qala dawus apa sahlun sahal la buddha ora kena ora lil abdi kediwe kawula fi kulli halin ing dalam saben-saben keadaan min maulahu saking bendorone abdi fa ahsanu ahwalihi mongko utawi luweh napun luweh bagus-bagus keadaane abdi iku ayar jia ingin to bali sapa al abdi ilahi maring maulahu fi kulli syai'in ing dalam saben-saben suci. Niki wau bahas masalah napa elek niku yo ya kudu mbok pahami nek elek niku iji apik nek dibanding sing luwe nemen, sing luwe elek nemen. Lah uwong niku nggih. Uwong niku jirine Imam Sahal Astusturi wong piye wae niku oleh bali marang Allah. Jadi pas maksiat ngono lho, atine ya oleh karo Gusti Allah, ya oleh sender ya Allah Gusti sampai tutupi tiang-tiang jo sampai roh Gusti lho. Ngono lho oleh. Lah ngene iki kaya wis apa wis jenenge? Api-api barang elek atau elek-elek barang apik. Ya wis ngono bar ngono iki lho, bar. Lah nek bar nek wis bar ya, bar astagfirullahalazim ya Allah Gusti panjenengan paringi kula iki mboten baleni malih. Lah niku cek-cek luwung wis bar. Pasai itu lho oleh muni. Jadi kon balik nang Gusti Allah terus wong niku keadaan piye wae. Lah sing marai sing ngersakno piye wae iki ya Gusti Allah. Jadi pas nglakoni dosa niku lho jek oleh ya Allah, ngono lho maksude. Aja kok aja kowe aja ya Allah wae. Aja kowe aja ya Allah, ya Allah wae. Kowe wis wong jijik kowe ngono. Ora ngono. Pas nglakoni iki lho jek oleh muni ya Allah Gusti. Paringe tiang-tiang mboten roh Gusti. Nek roh ya kacau to wis rada-rada kiai je. Wis rada-rada kiai kok iso wong-wong roh iku mblaran kok. Ya Allah Gusti, ingin tutupi Gusti lho. Lah nek wis bar wis iso astagfirullah ya Allah Gusti, kula salah, kula nyuwun ngapura. Paringi pangreksa lah nek ngono iki cek. Wis pas iki cek oleh kok. Fi kulli syai'in fa in aso mongko lamun napa fa in aso mongko lamun maksiat sapa al abdu kala mongko matur sapa al abdu ya rabbi duh pangeran kula ustur kula aturi nutupi panjenengan alaya dateng kula ya Allah Gusti jenengan tutupi ya Allah lho ngoten niku. Kalau wong niku nek nglakoni maksiat niku nek wong-wong roh niku nggih kacau pikirane. Fa iza faragha mongko tatkalane wis rampung sapa abdu minal maksiati saking maksiat kala mongko matur sapa abdu ya rabbi duh pangeran kula tut kula aturi nrimo tobat panjenengan utawa panjenengan paringi saged tobat ya Allah alaya dateng kula ngono ya keneh. Faida taba mongko tatkalane wis tobat sapa abdu ya rabbi kala mongko matur sapa abdu ya rabbi duh pangeran kula urusuk kula aturi paring rezeki panjenengan ni ing kula al ismata ing pangreksa nggih maksudnya mun rampung sedayane niku ya Allah Gusti kula niku jenengan reksa direksa iki maksudnya ya direksa nyuwun nyuwun direksa. Wa idza amila lan tatkalane ngamal sapa abdu kala mongko matur sapa abdu ya rabbi duh pangeran kula taqabbal kula aturi nrimo panjenengan mini saking kula. Dadi wong niku ngamal niku nggih ya kon ya Allah, ya Allah jenengan tampi ya Allah ngamal kula ngono. Ora kok malah kondo-kondo wong. Nggih, ya Allah ngamal kula ini jenengan tompo ya Allah ngoten. Ora kok aku iki ngene iki wis oleh sak gunung Uhud. Lah wong-wong iki mbah ndengar ae ora kok malah muni ngono. Tapi ya Allah Gusti jenengan tampi. Muga ya rong karo anak ditompo ngoten.
wasu ilalan din suwuni perso sopo sahal aidun khalih malih koyok dini kang wis dhisik anil istighfari saking istighfar alladzi yukaffiru kang ngelebur apa istighfar al-yunuba ing pira-pira dosa faqala mongko dawuh sapa Imam Sahal awalul istighfari utawi kawitane istighfar utawa tingkatan awale istighfar iku al-istijabatu nyembadani perintahe Allah. Nggih, al-istijabatu nyembadani perintahe Allah niku ya ya kan kita niku diperintah istighfar. Nggih dilakoni ngoten mawon niku jenenge al-istijabatu nyembadani perintahe Allah. Suma al-inabatu mongko nuli bali. Bali niku ya tingkatane wis rumangsa balik marang Allah. Suma taubatu mongko nuli tobat. Niku nek iku istilahe istilah Imam Sahal orang bungu rapopo istilah Imam Sahal niku istighfar niku tingkatannya eneng sing istijabah eneng sing inabah eneng sing tobat orang bungu rapopo itu istilah Imam Sahal At-Tusturi wong maca istighfar niku eneng sing kur tingkatannya istijabah eneng sing rondok lubung yaiku tingkatan inabah eneng sing dhuwur yaiku tingkatan tobat. Fal istijabah itu mongko utawi istijabah istighfar sing istijabah sing kur pokoknya ngelakoni perintah ngoten mawon iku amalul jawarihi napa niku penggaweane gauto wis pokoknya cangkeme muni ya cangkem muni tok ngoten niku timbang misah kan ya cek dadi nek gek wau napa wau kula gawe contoh. Astagfirullahaladzim, yuk, bayam kalau anak wis pitung loh, ngono ki ya capek neh timbang misah loh, nuna maksudnya. Lah kowe kira tuh nih misah loh, bayam pitung aku kok banyak loh, timbang misah ya capek muni. Astagfirullahaladzim, loh ngerti loh, senajan diarani ini tahu betul kardabin. Yuk, kowe ki jenenge tobaté wong bohong kowe iki ngono. Dadi jawab karo kedhekan, aku tukang bohong wis kaget biyen kok lagi roh ngono jawabé. Gak kowe kaki sinan. Dadi elek niku tingkat-tingkat ngoten niki wau. Dadi sakniki engko kene diarani akmalul jawaris. Pokoke cangkeme muni astagfirullahaladzim. Lah pekul blonjo mung ya wis muni astagfirullahaladzim gak jenenge wis istijabah. Meniko timbang misah ngoten. Wal inabah tu utawi kang aran inabah iku amalul kulubi napa niku penggaweane ati. Nggih maksude nggih nggih pokoke atine niku nggih rumangsa bali marang Allah ngoten. Wa taubatu utawi kang aran astagfirullah sing tobat iku iqbaluhu madhepe abdu ala maulahu ing atase bendorone abdu bi ayat ruka kelawan yento tinggal sopo abdu al kholqo ing makhluk summa yastaghfiru summa yastaghfiro nuli nyuwun ngepuro sopo abdu Allah ing Allah minta sirihi sangking pepekone abdu alladzi huwa kang utawi abdu iku fihi ing dalem taksir wa minal jahli lan sangking dudur bin nikmati kelawan nikmat wa tarki syukri lan tinggal syukur ngaten. Dadi wis aku wis rumangsa menge dosaku akeh saiki wis gak usah kumpul wong nemen-nemen wis kumpul Allah terus lha ngaten niku. Rumangsa nineke menge iku dadi wong bodho tegese ora roh nikmat ngaten. Fa inda zalika mungko nalikane mengkono-mengkono napa niku ayat truka al khalqa napa niku iqbal iqbaluhu niku ya ufiru ngepura sapa Allah lahu maring abdi wa yakunu lan ana iku indahu ana ngersane Allah apa ma'wahu nggon baline abdi
sumat tanak pulu mongko nuli ngalih ilal infiro dimarin diwi sumat sabatu mongko nuli netepi sumal bayanu mongko nuli ngerasa jelas sumal fikru mongko nuli pikir-pikir sumal ma'rifatu mongko nuli ma'rifat marang Allah sumal munajatu mongko nuli munajat sumal musofatu mongko nuli musofah diselir karo Gusti Allah sumal mualatu mongko nuli asi-asian ing Allah summa muhadatsatu sirri mongko nuli omong-omongan rahasia ing Allah wa huwa utawi muhadatsatu sirri iku al-khulatu aran khullah tegese didadekno kekasih sangka lafal khalilullah kekasih Allah khullah sifat dadi kekasih niki wau istilahe ulama-ulama ahli tasawuf niku wau nggih al-infirad terus as-sabat al-bayan al-fikru al-ma'rifah al-munajah al-musofah al-muwalah terus munggah mendhuwur ngaten niku nggih nggih kula sampeyan ngaji nyek ndek-ndekan ya sing ngajine tingkat wali nggih niku ngaten niku al-ma'rifah terus al-munajah terus al-musofah terus al-muwalah terus muhadatsatu sirri sak terus jadi wong niku malah ngrasa nikmat malah aras-rasen wis wiridan ngeparek marang Allah niku wae wis tingkatane diarani munajah diarani musofah diarani muwalah niku terus sampai wujud di apa kelengleng ditakoki rasa maur utawa nangis wae saking nikmate niku wis niki wau al-bayan al-fikru al-ma'rifah munggah maneh al-munajah munggah maneh al-musofa sak terusin niki wau nggih kula sampeyan wong ndek-ndekan iki lagi maca tok wis mboten waca-waca ndak ketut niku napa niku wau kita pe Imam Ghazali sing niku enggak sing setunggalin niku napa niku nggih balane ngoten ya setengah saking malih si sarai azkiya nggih sarai azkiya niku wis ngoten-ngoten niku wis kula sampeyan mboten gak patek kulino bahas ngoten urung kulino ngoten Pak sing jelas ya kita niku percaya yakin nek wali niku eneng wong sing diselir karo Gusti Allah niku eneng wong sing wiritan tambah aras rasen wis krasa nikmat iku eneng racun kita ya lagi jengker tok ngono jengker tok dah guys luwung niku gak bener lah kula sampean niki wiritan tambah pengen wis saendah niku yo ya wis apik ya oleh ganjarane sampean wala yastaqirru lan ora tetep apa haja iki-iki gini iki wau atanaqul ila unsurat as-sabat al-bayan al-fikr sak terus niki wau fi qalbi abdin ing dalem atine kawula hatta yakuna hingga ana apa al-ilmu ilmu iku ghadzaahu dadi panganane al-abdu dadi panganane abdu wa dzikr lan ana apa dzikr iku tuwamahu dadi dadi nggih dadi cagake dadi kekuatane jadi kekuatannya abdu dan ini tembung tapi ini yang ternyata Mbah Ya Abu Dharin Kendal ini jadi kayak biar yang lesu ini mau cokul hubung telu kan warah ini ya tingkatannya wali ngerti ya mbak diniati namanya dia itu ya orang sarapan ke daerah yang sega bisa ini kan ini ya bismillahirrahmanirrahim niat yang sarapan bismillahirrahmanirrahim kul huwa allahu ahad allahu samad yang telu ini gue warap dia warap tenang betul kok gawe-gawe wa zikru lan ono apa zikri ikuti wa mahu jadi kekuatannya wong jadi zikirnya itu jadi kekuatannya maksudnya jadi sarapannya jadi panganannya jadi ngerti soalnya nyatane ya tenan wong malaikat niku nggih. Ya ora mangan ya kuat tenan. Ya kuat ngibadah, ya kuat apa ngoten. Niku tapi nggih termasuk kanggo istilah tok nggih keneh.
maksudnya kan istilah tok niku kula sampean niku nggih ngoten ngoten lho maksudte. Cuma secara umum ngoten. Kula sampean niku nggih asline yo suwe gak nggo zikir marang Allah ngoten nggih. Yo po yang payingan tenan pikiran wong wong niku minangka kekuatan. Lha ngoten lho niku secara umum. Wa zikru dewa mahu. Jal nyambungku mbelunat ngono lho jajal. Kok nek gak pikiranmu bujak. Apa meneh wani yo niat ingsun bismillah rasalah terapos Ramadan ngono. Iso tambah bujak ora kok tambah nikmat ngono gak. Jadi zikir menawa jadi kekuatane. Jadi kula sampean niku nggih yo meh kaya malaikat. Yo yo meh duwe sifat kaya malaikat ngoten. Tapi yo tetep jek wong dadi anger gak sarapan yo yo bingungi. Enggak sarapan yo bingungi. Tapi saat tenane kula sampean iki njajal, gak zikir marang Allah suwe ngoten. Yo bingungi kok. Ngoten. Cuma kadang ngoten kan mboten mikir kan, mboten mikir. Aku iki kok iso sumpek tanpa sebab iki nang opo to pikiranku iki ngoten. Aku susah kok tanpa karo wong-wong yo kok cek luwung to yo ekonomiku iki, tapi kok yo lho ngoten niku kadang yo ora mikir nek perkarane kurang. Kurang oleh oleh ya Allah oleh madhumulane kurang asine ngoten. Enggak mikir kadang-kadang. Warido lan rido, warido lan ono opo rido. Iku zadahu dadi sangune wong.